bengi nyawa kuna Dadi ya. iya keng sepisan 15.000 Iya, 15.000. Emang kok paksa iman jaluk tembang kangen. Jaluk tembang kangen wis iya DP 50.000. yen mamajan Anu DP-ne HP. mung karo janur wis Deleng siki nyung apa nyung nyandak suara dari kaya. iya sayang ayo jajal Kembang yuh Ki ngoreka Kang. Ngoreka. Jangan pakai podok lah. Jangan. Ayo wayangnya metu yo. Hi. Metu Bu. Rungokna kendangan rungokna kendangan. Panas udan manuto diajeng garamen pun kakang to wong ayu Namiji Kang Mas kados pundi? Renio tak bondong tak bopong tak gendong pekeh to wong ayu Orang kelar. YouTuber Mas jadi arep tak dol Emol orang kelar. panas udan panas Aling-aling capek yo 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 pojokku ngantuk seneng sih temen karo udut jagung ngerepong lengmu nah kayu kan jagungnya enak Kang seger banget maning tuh ngerep karo teh manis lah jan kaki pono judulnya Pak Pono. iya ketua sing nyah-nyoh najan wadon sarato monggo dumateng para tamu undangan ingkang kula hormati lan kula puji ngaturaken sugeng ngersaken dedhaharan ingkang sampun dipun cumawisaken wonten pangarsanipun panjenengan
kono tak sedungi seko jagos yen manung tak silih tapi kono syukur bisa kono desa dadi raja ini ora hilang kone padha lara Ayo. Ayo, Kang. Panas, ya. ning saiki ana ngendi jarine wis katurunan sing digadah nate janji ning saiki omongane oh ye kono tak sajangi seko jago yen menyang tak silih tapi kono jarene wis Yo yo. keturunan